Oke, gedangnya ampun nangka setundun. Oke, cengke singkiye melu dewek apa ora sih? Apa melulur ya? Kalau kidul anu apa ngisore ki kentak lemon iku. Ngareng kok ana lawan lemon. Ki batiane sekang kene mok, Beb. Ki batiane sekang kene mengana anu karangane mbok. Ki bagian dhuwur ki arep update bagian ngisor. Ki ngurung bagian ngisor, Bos. Bagian ngisor. Tilik ngalas kayak kalah-kalah. Oke. Wah, ngomong ya. Berarti sini nduri musuh wedok ya. Aduh. Tapi cengkeh sing cilik-cilik. Cilik-cilik loro itu kan. Bagian ngisor arep pede kecek. Ngapa? Iki jane ki ora ana wit-witane jebule ya kena di tandore. Wit cengkeh Pak, wit kelapa sing cikal ya kenal. Enek. Kena tanduran beli. Karena tanduran kene. Ngisor wit glegan tok pring. Mirai gede ki. Kena titol ge Beb, mirai. Gede.